Para pamirsa, kula sowan malih wonten ing ngarsa panjenengan. Saperlu kula badhe ngaturaken napa berkah kasukman kula pujiyanto lan ing wanci menika kita badhe maos saking Injil Matius bab 1 ayat 1. Iki sarasilae Gusti Yesus Kristus tedhake Sang Prabu Daud, tedhake Rama Abraham. Pitakenanipun kenging napa Matius miwiti kanthi sarasilah. Kadang kula nalika wiwit maos Injil Matius saketuki wonten ingkang gumun. Kenging napa kitab menika boten lajeng nyariosaken lairipun Gusti Yesus, kaelokan-kaelokanipun utawi peladosanipun Gusti Yesus. Kenging napa malah kawiwitan kanthi daftar nami ingkang dawa. Rak sarasilah menika rasanipun rak mboseni to. Nanging inggih ing mriku papanipun pawartos penting ingkang kepingin dipun lantaraken Matius. Matius nyerat Injil terutami dumateng tiang-tiang Yahudi. Kangge tiang Yahudi sarasilah menika boten namung nami maknanipun. Sarasilah inggih menika bukti jati dirinipun tiang. Lumantar sarasilah tiang saged dipun mangertosi asalipun saking taler pundi, keluarga sinten, lan menapa piyambakipun gadah hak atas satunggalipun janji utawi kalenggahan. Awit saking menika Matius miwiti Injilipun kanthi nepangaken Gusti Yesus minangka putranipun Daud lan putranipun Rama Abraham. Kenging napa kados makaten? Awit Rama Abraham Gusti Yesus menika pangganepanipun prastianipun Allah bilih lumantar tedhak turunipun Rama Abraham sedaya bangsa badhe nampi berkah. Kawilujengan ingkang dipun paringaken Gusti Yesus boten namung kangge bangsa Yahudi nanging ugi kangge sedaya manungsa sak jagat. Minangka putranipun Daud kadang kula Gusti Yesus menika raja ingkang sampun dipun prastakaken Gusti Allah. Maka abad-abad saderengipun Gusti Allah sampun prastya bilih tedhak turunipun Prabu Daud badhe nyepeng pusaraning praja salami-laminipun. Matius kepingin nyethakaken bilih Gusti Yesus menika Sang Mesih ingkang dipun entosi bangsa Yahudi. Ingkang dudut manah menawi kita maos sarasilah menika kita badhe manggihaken nami-nami tiyang ingkang boten sempurna, wonten ingkang nate goro, laku Cina, manembah brahala, malah wonten tiang seti ingkang asal usulipun gesangipun kebak momotan gesang. King napa Matius boten ngicali nami-nami menika. Awit piyambakipun kepengin nedahaken bilih Gusti Allah makarya lumantar manungsa ingkang boten sampurna. Sih rahmat Gusti langkung ageng tinimbang gagalipun manungsa. Gusti boten nyerat sejarah namung kalian tiang-tiang ingkang ngedapi-dapi, nanging ugi kalian tiang-tiang ingkang meratobat lan nyawisaken dipun agem panjenenganipun. Nah panggegilut menika nyukani panglipuran kangge kita saged ugi kita ningali mangsa kepengker kita kebak kalepatan. Saged ugi kita rumaos boten pantes diagem Gusti nanging menawi Gusti Allah saged makarya lumantar tiang-tiang wonten ing sarasilah Gusti Yesus piyambakipun ugi saged makarya lumantar gesang kita. Dados sarasilah dipun wiwiti Injil Matius boten namung daftar nami menika satunggalipun paseksen bab kasetyanipun Gusti Allah ingkang nyepeng janjinipun Gusti saking turun temurun ngantos pungkasane ngutus Sang Juru Slamet ing jagat. Nah,
Ampun bobot gesang namung saking mangsa kepengker kadang kula Gusti Allah gadah panguwaos nyerat mangsa tembe ingkang enggal kangge sadem tiyang ingkang pitados lan lumampah manunggal kalian panjenenganipun. Matur nuwun mekaten ngantos pinanggih ing wekdal candhaipun kepareng.